Sopo sing kuat nandang kahanan, sopo sing ora krasa kelangan, ditinggal pas sayang-sayange, pas lagi jero-jerone aku malah dipondoke. Sopo sing kuat atau wong tuwa, sopo sing atine ora lara, kangen karo bapak lan ibu, suwe ra bisa ketemu, bekel tatu ning batinku. Yo wes ben tak lakoni nganti sakuat-kuate ati, pengen kumong siji muga cepet bali. Aku wes ra krasan pengen cepet dolan, mergo kahanane pondok ora kaya omah. Pandang rasa sing ana ing jero dada, tetep aku donga muga urip mulya, iso kumung nyuwun muga ora ketun, cekap semanten matur nuwun. Lapo. Kok puri. Gini. Waduh. Kalau ada masalah cerita ke Mas Petro, Mas Semar. Yo, aku wih. Bocah kaneng angel lerem. Lapo kok puri? Gak kerasan Mas. Lho lapo gak kerasan niku? Kerasan. Oh, aku biyen yo dibully sering. Yo. Kenapa? Jauh dari orang tua. Oh, jauh dari orang tua. Aku 6 tahun nang kene jauh terus iki. Aduh. Wah, piye? Wah. Terus. Apa maneh? Selain itu apa lagi? Bosen Mas di sini. Bosen. Aku 6 tahun nang kene. Oh. Waduh. Jamur lho, putih mendasku. Aduh. 6 tahun nang kene, wis tuwek aku nang kene. Wah, yo. Mama kamu ya. Pak, kamu manggilnya apa? Mommy, mama, papa, daddy, Pepi. Ibu. Oh, ibu. Nah, ibu kamu itu mondokkan gini agar kamu itu menjadi orang yang bermanfaat, orang yang berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Jadi gitu. Orang tuamu sayang sama kamu sebenarnya. Bapak kamu sayang sama. Musik. Jadi yo, papa kamu itu Sayang sama kamu. sayang sama kamu. Makanya Jadi kamu dipondokan. Jangan disia-siakan pondok yang beneran ya. Ya. Pondok yang beneran Yang biar rajin. bisa jadi orang yang sukses. Seperti Mas Petro, sukses dunia dan akhirat. Jadi sukses di dunia dan di akhirat. Pokoknya gitu. Nah, Ya. intinya Ini harus perlu hiburan terasa. ini. Tuh. Kok main didelok tok. Musiknya di. Tuh. Hiburan. Musiknya mana biar ini? biar gak nangis dihibur ya. Tuh. Wah. Musik. Nah. Winginane ora krasan, rasane wis abot tenan.
perasan. Saiki pun Senang loh, Mas Petro, enak jogetnya. Nah. wis kesel ngomong ke mondok rasa abot saben dino disamai dihukumi wis kulino dah iso adus rase terus gitu indah sing becik nuntut ilmu sing tenanan iso kanggo masa depan mong pengen kowe ngerti pondok kuwi kudu kemati pondok tenanan nganti tekane mari pondok tenanan ora mung dolanan bisa Allah bisa kanggo masa depan semuanya terus gitu indah si becik nuntut ilmu sing tenanan iso kanggo masa depan wong pengen kowe ngerti kuwi kudu kemati tenanan nganti tekane mari bisa kanggo masa depan wong pengen kowe ngerti pondok kuwi kudu kemati mondok tenanan nganti tekane mari pondok tenanan ora mung dolanan bisa Allah besok kanggo masa depan